Kok masa ya ya. Oh enak ya Pri. Ya Pri. lek teng YouTube kondange komet. Lah, bareng tekan omah. Pri apa ning ndi Pri? Sawah tik. Loh, Duh, gede dawa. Gadane mara tuwa. Tahu nginceng enggak? Dijak saiki bagianmu siap nih. Ayo, siapno. Ayo. Siap gerak. lurus. Pengumuman untuk Bapak Ibu semuanya tolong dinilai. Luruskan. Lurus. Lurus. Barisan pertama, kedua dari sana agak mundur. Nah, mundur. Yang paling sini mundur, Mbak. Kurang mundur. Bang, mundur, Mbak. Ana apa to, Men? Ana apa kono? Kok gak iso pas ngono. Ora tak pasne kok. Iki tembang sak banjure aku pasrah karo Mas Dodok karo Mas Komet. Nggih, Cocok. Ngerti kok nak Nggih, aja meneh kok Mita, tiyang Hani karo Mbak Imas. aja meneh kok tiyang Eksek. kakung Hah? ngemasi sinden-sindene Sekar Gadung. Iya. Ibu-ibu niki lho seneng. Kok iso? Lho seneng kabeh iki batin lho. Wong kok ayu-ayune ndahne kuwi kok gelem karo Kometmu batine sing buke niki lho. Ndah Lah kok enak terus mau jupono teko nggonmu ki lho. ora aku rung tak tresno batine sing buke iki. Ndahne gelem karo Komet. Komet melarat. Nek kuwi ya, nek kuwi ya. Si Ucapan adalah doa. nggih, mboten Pak Bu nggih. Betul. Leres Pak nek. Sampeyan iki muni apa? Mboten muni napa. Komet apa? Komet suke nggih Bu nggih. Dan yang nek gelem karo komet Pak. Takut lu. Mboten. Komat melarat terus. Komat. Komet melarat. Ora. Wong ngene lho Mas, nyuwun sewu Pak. Wong golek pasangan ki ora didelok saka wajahe, ayune, eleke. Ning kecocokan hati lak ngoten to Pak nggih. Ya. Dadi- Mergo sing diarani ayu sejati ki ora manggen ning rupa, Nah. ora manggen ana ing wujuding saranduning badan, Nah. ning manggon ning tindak tanduk solah bawa. Nah, tindak. Lilis ki ayu, Nah, Luki ki cantik. Nah. Imas ki mblekongo. Ning lek kelakuane tindak tanduke karo wong lanang ora bekti wani karo wong lanang. Lah. Itu bukan tanda-tandanya orang cantik. Nah, bukan istri yang Ayu kaya ngono mengko lek lagi sepi, swidak gelem. 75 nyang. mosok Pak. tak undai satu sisa. Kula 150. Piro? 150 kula. Lah aku 750 gelem. Tibake kono sing ngontrol kono kabeh. Ya ngerti kan, Nak? Coba ngerti kan? Lah, ngono. Ayo, ayo. Wah, 800. Wis iki telu ki beda. Siji ora pati dhuwur, ora pati cendhek, Mita ibarate wayang kuwi Banomati. Dikumpulke wong dhuwur ora kecendheken, diworke wong cendhek ora kedhuwuren. Kuwi wondone Banowati. Pas sedengan iki. Nah, lha iki Hani Nggih. Ini kuwi cara wayange Bratajaya. Yo enek ayune, enek manise. manis. Ha, lek Imas Nggih. kuwi cara wayange Anu, Limbuk jare. Duduk Sarpa Kenaka. Nah, kuwi lho sar. Ngerti Sarpa Kenapa? Boten. Sarpa Kenaka ki napsune gedhe. namanya gede. Karo wong lanang gampang kedanan. Pripun to Pak kok iso gampang kedanan wong lanang? Apa ora? Mboten lah. Ora yo wis to. Lah, ya Jenengan ora mboten kok ngertos enak. ta Pak, ciri-cirine wong wedok kok nepsune gedhe mboten ngertos ta. Ki ilmu tenan iki kedokteran Pak. Piye? Wong wedok anggere ulune ketok wakeh kuwi nepsune gedhe. Sapa omong? Lho, Ibumu ki alpa ulune akeh ning ra duwe nepsu blas. Sebelah pundi ulune? Karek, kok kelek. Kantun sebelah pundi? Lah nek mriki nggih mboten. Sing biasane niku sebelah mriki kalih godhek mriki, Pak. Oh. Cobi anu godheke Ah, dipersani. godhek mriki. Wah iki ya mondo-mondo iki. Ah niki ra Wis to, pati. Bob, sing kene godheke tak deloke dhewe. Oh iya iya ndang cek piye kono piye. Sikil karo dhuwur. Dhuwur nyapong teng ngisor. Utang dasar. Ngopo enak kecer. Iya lumayan. Berarti gede. Gede. Ya cek saiki bagianmu siap nih. Ayo, siapno. Ayo. Siap gerak. Lurus. Pengumuman untuk Bapak Ibu semuanya tolong dinilai. Luruskan. Lurus. Lurus.
Barisan pertama, kedua dari sana agak mundur. Nah, mundur. Yang paling sini mundur, Mbak. Kurang mundur. Mundur, Mbak. Ana apa to, Men? Ana apa kono? Kok gak iso pas ngono. Ora tak pasne kok. Oh. Ora tak pasne kok. Sang ini. Biasa iki. Imas iki jan elok dhewe kok. Wis tenang. Disawang kok kidul, Nggih. sing dhuwur kemonyolen dhewe. Disawang kok mburi, bokonge ya ora rata karo kancane. Ayo. Kok mau Sik to, Pak. Ngeten iki pre nggih idam-idamane piantun kakung to. Sapa mong? Ha nggih, ibarat perahu ngoten lho, lek numpak niku sing praune gedhe mboten oleng. Lek sing cilik-cilikne gampang oleng, Pak kena nombak ngono oleng. Ora perkara kuwi, Nduk. Wondo kaya awakmu ki wondo sing boros. Kok sakit Boros boros? apa? Kok Dasar sakit? wong gedhe. Loh, malah justru niku sing disenengi wong lanang-lanang ngoten. Contone kula. Jenengan mboten demen sing gedhe, estu. Gedhe niku seneng. Lah ibuke ya gedhe lho, Pak. Pak, aku betul. Sing cilik. Ora kuwi perkarane nek ibumu ora perkara kuwi. Anake mung kuwi. Tadi kalau taklet Pak jenengan kok saged remen buke niku sing dipirsani riyen niku sing awale napa? Segedhi. Napane? Wajahe napa bodine? Dhisik Dadi nyapo. Dhisik bodi juga wajah. Mbak Sri niki dhisik kondang piyayine tipis. Cilik alit. Terus sikile iki kaya pulpen pilot kae. Lincip. Lincip. Bareng melu aku saiki jan kaya beduk. Berarti mulya. Ayam to, berarti ayam mulya. Yang sampai sing niki sinten namanya? Enggak, maksudnya nama untuk anak pertama kita nanti. Lah alah, anak pertama. Nyawang ngoco. Sesuk sing nggo pangan beras renek kok apa golek cawe itu ayu lele. Kok masa Ya. Oh, enak ya, ya, Pri. Ya, Pri. lek teng YouTube kondange komet. Lah, bareng tekan omah. Pri apa ning ndi Pri? Sawah tik. Cobi nembak ya, Pak. Nembak. Sing saiki lho. Ambek kowe ada? Yo. Apa? Kok nembangnya nembang apa? Nah niku Loh, Duh, gede dawa. Gadane mara tuwa. Tahu nginceng enggak? Tak luruti. berarti kamu titis. Titis Mas Komat, kamu titis. Orang jarang. Ngen-ngenku ya kuwi. Duh, Gede dawa senengane mara tuwa tak nuruti. tak odoti. Apa Kok mbok odoti? Guru kendi. Duh ora kuwi gitu. Alah pikiranku kuwi kok. Yo, kaya apa? Tembange anyang-anyang, yo. Ayang-ayangan ngono. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya, dados. Terima kasih. Wah. Tembangnya apa, Mas? Ayang-ayang, Mbak. Ayang-ayang, Mak.